Golek mangsa enak, Bos. Oh, kon iki ndak rupo sapa-sapa golek mangsa. Iya lali aku. Ngene iki wae golek ampunan. Ya Allah, sepurane ya Allah. Saleh aku ndak teman amal. Aduh. Asine ndak pengin golek mangsa aja sini, Bos. Lah terus? Ya golek jalur THR amtan sampean. Mosok dolan kopi oleh THR-an. THR kabeh-kabeh THR. Tekon gawe opo sih? Iki klambiannya, Bos. Aku kate mudi, mosok pancek lambiku sing tak minggat biyen niku pancet iki tok ae. Ya gengsi nyarare nom kono kampung. Iya ya. Aku ya turun tuku klambi anyar iki. Oh ngene wis. Ya opo le ijol-ijolan klambi ae. Kon gawe klambi dulu, aku gawe klambi. Oh padane mulutan ae ijol-ijolan, Bos. Oh, ame dhewe ae. Ya kuwi salin, Bos. Mosok rong tak merong taun aku ya. Nang sampean iki pancek lambine. Lah terus idemu apa? Ya cuma ideku ya apa ya? Tuh. Apa Bos? Gendian ah? Pegel. Hati-hati. Kontol yo. Aku di udah kuat kowe. Ya pas sok ade royo lah petukaran jam. Wis tak pegel. Sopo Bos? Kok sangar ini, angkeron. Lho kon bapakku ngono iku sih. Lho bapak sampean aku weruh. Sitok iku lho. Dal lali nyoba bapak sampean iku. Iku pakdeku. Lah, kok dak mang weruh aku? Wah, preman top biyen niku. Wah, ora kon. Lho sampean wani iku. Berarti sampean keturunan preman wis sampe yo. Ya turunan lek iku wis mulai mbakku biyen preman kabeh. Iku apa-apa, Bos? Iku ngono masih dadi preman iku solidaritasnya gede Pak Diku. Iku. Iku ndak maksudte. Ya solidaritas iku ngene lho, biyen iku tau ono crito iku Pak Diku nyabrang nang pulau opo ngono lho. Nyabrang numpak perahu, anak buahnya ceblok teko perahu. Terus mari ngono ditinggal. Lho ndak, anak buahnya iku diuber yu. Opo? Diselamat nang Pak Diku. Nyeblong langsung, Bos. Nyeblong. Oh, Pak Diku bener tambe hiu iku mau. Terus. Dicokot tangane Pak Diku. Anak buahnya selamat. Kemarin kan Pak Diku sampean? Lho selamat iku mang diculek hiune nang Pak Diku. Lho iku mang kok ketok opo Pak Diku sik urip ngono mlaku. Cuma ya, arah, Bos. Tangane tugel. Oh iku kan cokot hiu iku. Ndak. Apa? Cokot nyamuk. Cokot hiu. Mang Bos. Itu kok diyu iku mang adikku, sik selamat. Jare ku ge gaya-gayaan tok Mang Bos. Oh, gaya-gayaan andak lho. Ya polak ge karnavalan. Kok Pak Gu aku kepake jengges aku iki. Lho. Bos lho iki, Pak. Niki lho. Mboten iki. Rame ae ngrasani tangane. Mboten rasani ku lho. Are Bos. Cuma lo gaya-gayaan, Pak. Lo takut, bro, gaya-gayaan. Yuk, pola katanya karnaval. Cedok nomongin lah. Jok, boten. Boten. Bos, cerita lo ngomong. Baru. Asal lo sulit, bapakku sing paham. Asal lo sulit apa ya? Tangannya Pak D lo, Pak. Tangan. Oh, ibu. Tangan sama. Iku bien. Pak D mau kecokot you. Ya, Pak, ya, Pak. Cokot hiu rak perut toh. Hiu, iya. Mau cerita. Pak Dimu itu depresi. Tak gelem metu. Lalu ini preman gede, moro-moro tangannya buntung. Isin ngoten apa lek? Loh iya isin. Duk jeru oma, duk jeru kamar. Sampai mbahmu itu loh. Bingung, ngerasa no Pak Dimu itu. Gue lak tak piro gede ini lak mbahmu itu tumpes. Duduk sewur temenang nang mbahmu. Engkau nyiram kembang. Sebentar, Bos. Emang dikau nyiram kembang nih. Ya iya, wong mbahmu kereng. Reman pasar wedi. Mbahmu. Lah iku, moro-moro Pak D munduk inisiatif. Gaya pantol. Wow niku? Iya, gaya pantol. Ya minimal itu kena gaya mbu, nyekelopo. Iya, kalau timbo kan sih iso. Kalau timbo, apa? Oh, saya ngerasih kuburan ini ya kena. Iya. Pas dikongkong buke kumbah kamu itu. Iya. Makanya terus ya wis iku. Cuma wongnya saya ini wis rumong sana wis jajak ya gak kenaan pisan. Buan rol temen ya wong gak anu. Kamu tadi senjata kan gak ini. Buat diwang gak wong. Nah ini angker balik. Ini asli. Cuk rame. Angker. Wajah ya. Jadi aku
Bos Bayu kok wis angker, Pak Dene tambah angker. Tak kok pisan kok. Ndak. Motor lah ngene iku. Motone niku napa? Semuntane lho, Pak. Lah iku anu iku, nak cerita waktu sik anyar-anyare gawe bantol iku. Oh, sik pertama enggak damel nggih. Bantole kait mari gawe. Terus ngene ceritane. Enak guys, berfungsi mana? Timbangannya kutung, tak buan tol nak ngasih macam-macam. Irungnya kena. Iya. Minimal iso gawe bawa timbo, nek tiko kan emak. Iya, nyiram-nyiram. Umum turung ini, besi-besi disi. Di satu. Aduh. Lagi pada. Aduh. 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 Lali ya, bre. Tapi bre man ndak oleh nangis. Bre man ndak oleh nangis. Loro. Tadi lali kating resi kelilipe itu langsung ceret atuh ojo kualat yuni bos. Oh ade sun dulur ruwet wis padha ndelok ruwet TV ya. Ya terus dulur-dulur musing teko padha mudik rene kabeh. Yeah. Cerita nono tentang Ruwet TV, aja lali duduwono alamat dan channel e. Aja lali like, subscribe, comment, subscribe, and share. Share. Padha ben kene iso terus subscribe. Pokoknya terus wae kayo. Hibur kalian yo. Sun yo, selamat lebaran, selamat Idul Fitri. Yo. Hati-hati, saya mudik. Oh. Ya, selamat. Halo. Halo. Kok terus di play? Kok terus di stop?